Nggih saderengipun derek ngebel kapartikan panjenengan sami ingkang sampun sami rawuh kakung Sumawana Putri mbok bilih dalu punika wonten dalemipun Bapa Slamet ugi Ibu Kartini ingkang sampun mahargya sewi inggih temanten kekalih inggih ingkang sepindah Mbak Wiwi Yuliana ingkang sampun pikantuk Mas Irfan ugi Mbak Anika Mardiani ingkang sampun karengga Dimas Bagus Mas Rizky ing wondene dalu menika mangke Bapa Slamet ugi sakeluarga badhe ngaturi lelipur ringgit wacucal sedalu natas ingkang badhe dipunasta dening Ki Dalang Ki Basuki Singowijaya ingkang mijil saking tlatah Duren Tugu Trenggalek. Wondene dalu punika mangke inggih badhe mendhet babaring lampan inggih punika Pancawala Krama. Kagem pratandha pagelaran dipun wiwiti kawula suwun Bapa Slamet ugi Ibu Kartini ugi temanten sekalian minggah wonten ing sasana pagelaran saperlu hamasrahaken gunungan utawi kayon dumateng Ki Dalang Ki Basuki Singowijaya. Monggo Pak Slamet ugi temanten sekalian. Nggih. Monggo. Sampun. Nggih. Tanda tilik. Monggo. Sampun. Kagem lakone menika kagem pratandani pagelaran Ringgit Purwa wacucal sedalu natas gunungan kapasrahaken dumateng Ki Basuki Singowijaya kanthi pangucap Bismillahirrahmanirrahim. Inggih. Mugi-mugi dalu menika mangke saged panggih rahayu kalih soing sambi kala. Nggih kawula minangka pambiwara ning adicara mbok bilih wonten klenta-klento anggen kula matur kula nyuwun agunge sesamudra pangasami monggo sami hamirsani pagelaran Ringgit Purwa kanthi lakon Pancawala Krama ingkang badhe dipunasta dening Ki Basuki Singowijaya. Inggih cekap semanten atur kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.